Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat ternak, kali ini kita berada di Dukuh Sumber, Desa Tumpuk. Desa Tumpuk kecamatan masih Sawu, Ponorogo. Ini view-nya lumayan bagus ini. Di ketinggian berapa ya tadi enggak sempat ngukur, Lur. Nah, ini kita main ke kandang. Belum kenalan tadi. Assalamualaikum. Sugeng siang, Pak. Nggih. Pak sinten, Pak? Asma, Pak. Kula Purnomo. Pak Purnomo. Wah, nggih. Kula mlampah-mlampah, Pak. Terus mampir mriki enten kandang. Oh, sini akeh men wedhus apik-apik. Nggih. Ya, cirese manak sekawan, Pak, nggih. Beranak 4. Wah, iki unik, Lur. Ya, kambingnya beranak 4. Urip kabeh. Nah, ini dia. Anaknya papat. Umur pinten sasi niki, Pak? 1 bulan. 1 bulan nggih, umur 1 bulan nggih. Warnane ya apik, Pak. Iku indukan niku warnane apa, Pak? Abang ya? Nggih. Indukan warna merah. Anake ya wis warnane campur, Pak ya. Jantane ketoke warnane putih, Pak iki, Pak. Nggih. Lah anake mangkring ning babone iki sampean niku. Niki manak ping pinten, Pak? Riyen sak derenge. Pun ping gangsal niki. Sak derenge napa nggih? Kata-kata ngaten iki manake, Pak? Mboten paling nggih. Kalih digong, ten iki sekawan. Biasanya 2 ekor, 3 ekor ngoten nggih. Ini 4 ekor luar biasa, alhamdulillah rezeki, Pak nggih. Pak sinten mau, Mas? Purnomo. Pak Purnomo. Ya rezekine Pak Purnomo niki. Manak papat kambing iki. Lho iki wedhus kanca-kanca enek apa ora iki sing manak papat iki? Alhamdulillah rezeki, Pak nggih. Niki jenis kelaminnya napa mawon, Pak? Niki sing jaler 3, Pak. Lanange 3, ya jantannya 3. Yang betina 1. Jadi 4 anak itu jantannya 3, betinanya 1. Luar biasa. Sing betina sing pundi, Pak? Betina. Nah, niki nggih. Nah, ini betina. Berarti lainnya jantan semua ini. Nah, ini uniknya di sini, Lur. Ini sebelumnya Pak Purnomo sudah ada feeling enggak, Pak? Ini kelihatan besar perutnya gitu. Iya, Pak, perutnya ini gageng. Tapi biasanya enggak besar seperti biasa ya. Sudah ada istilahnya perkiraan ini anaknya masih banyak. Paling nggih perkiraan namung 3. Perkiraan 3 ekor ya. Tapi alhamdulillah setelah manak yus. Papat, luar biasa iki. Ya wis gede critane, Pak. Bisa diceritakan kronologine piye, Pak? Pas wayah manak iki, Pak. Jam pas berapa, Pak, manake, Pak? Dalu jam 12. Jam 12 malam ya, pukul 12 malam tengah wengi, Lur. Tengah wengi. Dal nek yang enten swanten nggih, manak ngoten niku. Ana swara ngek ngoten, Pak ya. Langsung tuh. Pertama 2 ekor berarti nggih. Jajal kali sprint lah. Terus ndodok niku kok medal malih ngoten. Setunggal. Lah kok terus bareng ngoten kok medal malih ngoten. Pas imbuh-imbuh ae, Pak. Ya. Mesti nggih sampean kaget, Pak ya. Nggih. Iki ora mandek-mandek manake sampai papat. Nge. Tapi anu, Pak, nggih, maksudnya ini 4 bulan lebih nggih. Dengan masa kandungan. 4 bulan. 4 bulan. Tapi niki nggih lebih. 4 bulan lebih ya. Nggih. 4 ekor masalahnya. Alhamdulillah sehat semua. Alhamdulillah. Pak Purnomo sampun dangu, Pak. Udah lama ternak kambing. Lek ternak ini nggih dangu. Sudah awet 6, Pak ya. Nggih, awet. Tasik muda. Pernah ngalami hal ini sebelum, Pak? Maksudnya beranak 4 itu dereng. Belum pernah nggih. Nggih nembe niki. Baru 1 kali ini punya indukan bunting beranak sampai 4 baru sekali ini. Nggih. Di lingkungan sekitar nggih yo mesne yo jarang, Pak ya, sing anake papat. Nggih, enten cuma nggih mboten anu, mboten mesti nek sakit gesang. Oh iya, mestinya ada salah satunya sing istilah kalah, Pak ya. Nggih. Nah, tapi ini luar biasa nih yo, sehat semua ya 4 ekor. 4 ekor sehat semua ini, Lur. Nggih, udah sejak muda, Pak nggih. Lek niki, Pak, napa niku tips saran ya kagem jenengan sing ben iso breeding iso sehat-sehat ngoten niki, Pak. Pripun, Pak? Ini sego napa niku dari segi pakane. Lho, lek pakan niku nggih biasa lek teng desa niki.
Patut namu ramban. Pakane full ramban nggih susu. Full ramban tapi niki nggih kula bantu susu. Manane kok, Jek? Iki sing manak papat iki lho, Pak. Kaget Pak kula, Pak, ngertos informasi manak papat urip kabeh. Pak RT. Manak malih ngoten sing sejene. Manak 4 gek sehat-sehat lho, Pak. Iki kula penasaran, Pak. Terus kula dolan riki niku aku. Wis muga-muga iso teko gedhe, Pak. Nggih lek ramban niku ono pemawon, Pak, rambane, Pak. Kok iso anake iso apik-apik ngoten niku. Godong telo. Godong telo. Napa niku malih? Godong nongko. Godong nongko. Seri godong gedang. Campurane enten, Pak. Napa? Mengke eneng obate khusus ono ben iso. Mana akeh. Biasa. Oke, teman-teman, jadi ndak ada rahasia atau resep khususnya ya, supaya kambingnya anaknya bisa banyak. Yang pasti ya kudu berdoa, sing penting rezekine lancar, Pak, ya. Ya, kuncine ndonga rezekine akeh, paringi rezeki lancar ya siku. Anake akeh weduse. Nek pakane ya wis padha ae, Pak, nggih, normal lah. Ijo-ijoan ramban, nggih. Yes. Lek sing jenengan openi teng mriki, Pak, ini indukan sedoyo niki, Pak. Nggih. Indukan cacahe pinten, Pak, indukan jenengan? Iku sing sprene niku. Kawan indukan 4 nggih. Pokoke jenengan dari awal memang anu nggih, diternak nggih, di pendet peranakane nggih. Pendet peranakane. Nek jantane nggih ngopeni piyambak napa di Nek jantane biasane niku di sade lajeng akeh. Sade. Anu, biasane teng gadane tiang. Oh, sing kagungan jantan super ngoten, Pak, nggih. Nggih. Dikawinke ngoten. Nanti kan biasa ngoten niku jane pilih gadah ngoten. Ya, ngoten. Niki mengki biasane nyadene usia pinten, Pak, jenengan, Pak? Nggih, biasane 6 bulan hitung sasi. 6 bulan 7 bulan sudah dikeluarkan nggih. Oke, teman-teman lek eneng sing milik iki anake papat iki mbok menawa di sadir rezekine jenengan kok ya sekitar 4 sasi 5 sasi engka sampe bulan rene. Niki alamate teng Dukuh Sumber, Pak, nggih. Dukuh Sumber desane Tumpuk, Kecamatan Sawu, Ponorogo. Ora angel goleane lek arah Trenggalek lah liwat sini, Pak, nggih. Kusen Sumber, RT 1 wis siji nggih. Nggih. Oke. Ijun Pak Kusen Sekeco. Terima kasih banyak, Pak Purnomo, sudah istilahnya memberikan motivasi untuk teman-teman, memberikan contoh gitu. Lek rezeki ke wis ora ijolan, Pak, ya. Nggih. Lek terus wis dalane piye carane ya wis ngene iki. Penting donga wedhus siji mana papat lanange telu. Muga-muga nurun ning kanca-kanca kabeh. Muga-muga inspirasi iki bermanfaat kanggo kanca-kanca kabeh. Untuk teman-teman semuanya bermanfaat, menginspirasi. Ya ta. Nek kuncine ya wis ki mau lek pakane ndak enek rahasiane wis ijo-ijoan full mau. Oke, teman-teman semuanya, terima kasih sing selalu setia nonton video ini Kampung Ternak Channel. Sing durung subscribe, klik tombol subscribe, update terus video Kampung Ternak Channel iki, Pak, nggih. Ayo, Pak, didukung channel-e, Pak. Kanca-kanca kabeh. Kanca-kanca kabeh. Klik tombol subscribe. Klik tombol subscribe. Channel-e Kampung Ternak. Channel-e Kampung Ternak. Oke, ternak sukses. Ternak sukses. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, iki wis rasa tak edit ngene, Pak, yo. Ya, yes, sekarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.